rabi dia leno asumbau ono manjangan kecantol jarum tektok nyambut wis jaluk kawin mangka mangan opo cari wong loro manuk anyar waktu cuci kuku lombok nangka panjen manten anyar gak metu-metu wingi bengok-bengok kecepit amben kuku bawang kuku rakinang Kalimantan kadang-kadang cobakean mek nurutin bodan setan kuku sawung cuma siji iwak kotuk diwadahi esok anake loro kayane gak mesti sono situ lebu pasar tembok kali keceret kok sih rek wah iki ya belak termanu tukang patri ya panjene kanca-kanca rek dicaru-carusan cek seneng ya nah sing dhisik kentrungan marono unyil-unyil ngono iku saiki nggo minut retek tapi ya sing ngene iki sing ngarai anjene maler ya iki iki ganti ayu maneh iki wis balik gonta ganti jale apa ya iku lomba ngidung nomor 1 apa padahal suarane gembel yo kono apa ono mburi tak nggo wah dintane wong-wong tak meringis ya aku iki kongkonane Yupaini ono maneh iki kongkon gawe wong lanang sing sejati lho aku sejati yuk Polangan jane sing kurang tau rapi durung rapi lho yuk ayo mulya alena sapi wah kok niku pipi sapyar pendek sira budal ngaji miring-miring ngaji nang pondok becadangan gedang goreng iku rewange arek tau mau coba petuk adikne alu-alu kok numpak jemblem yang kelet plontir tak ontir kupingmu kok neng kono kepethuk adikne alu-alu alu-alu terus ya ono garis malune karo cingkrang gedang goreng keripik udang Sidoarjo balik panganan tok ana kok gak panganan ya luwe lho ngampun niku neng kono Rondo Royal dikongkon Bedanegara mendut lho neng kono wong gegeran lho perkara apa yuk gegerane wong goreng tahu diwalak-walik nek dialih basan mari kula sing sering niku terus nono enggak wis kentekan ta iki kentekan wong ya ngrusuhi ae napa wis nek kalau urus aku ta oleh karane ya yuk banyak akeh sing didol pirang meter tadi. Kalau kan cuwung ah. Ngene ku kene lho yuk saiki awakmu iki ya. Napa? Nek suaramu enak ngono. Ya mbok kon iki nyambut gawe lho. Dodol suara yuk. Manfaatkanlah suaramu yang menjadi suara emas. Yang baum. Nek lha kok kon lumahe mesti ana apa-apa mrene. Ya Kak, ngene lho. Kon oleh persen tahu iki tanggal piro ya. Oh, tanggal piro iki tanggal 7 ya? Iya. Tanggal 7 apa iku ulang taune RRI. Dari arek-arek. Kon mari salaman kon belunus aja. Oh, ngerti ya lo.
Sajane nak komedi nyalam-nyalamin panjak-panjak iki. Tapi ngerti, kayak aku mentoke diluwir. Jangan lagi duit karena nek mbako. Tapi lereng dina radione kok dari. Masalah ya alhamdulillah loh. Panjene memang kalau suara ini dijaga benar-benar. Betul-betul. Akhirnya ya itu berhasil. Berhasil karo Brasilia. Yuk, kan iku gending-gending iso ya. Oh, gending sembarang kaliren aku iso. Kaliren, gending kulonan. Kulon etan kidul lor dhuwur nisor. Ono ku niru aku kok niku. Ana gane niru apa kon buruki. Eling-eling iso. Eling-eling. Aku gak eling iku. Yo, lah kon gak eling, sapluk wong kampung yo kok. Eling-eling kulonan. Oh, eling-eling kulonan. Nani. Aku iki bener tangkat. Wis salah si kulonan kaya Sinom iso. Sinom Putra Wali, kalian Suset terus bapakane Tule barang. Temu paitan ya. Iki lho jamu gendongan ngawur. Lah apa? Pangkur. Oh, pangkur Lombok ya? Iya. Pangkur Lombok. Apa? Pangkur Lombok. Neno wah berarti iso ya iso sih wong gending terus iku Tobo Kastowo nek Kastowo ono pandegine Towo iku kalau ada coto saiki kalau kepingin sate mampir ono seminggu sapari tau kisinan kalau kisinan ya apa ngajak warung ya kan duwiki ngono oleh duwe karino kaki ya gimana bu tenggul rotan lek ngono nek duwe iku akeh-akeh dijak dhuwur nek dulu kan ilang iya sapari iku niru aku kadang-kadang kaki tak gawe itu tak kayak duwe ya soalnya kadang-kadang lek diganu lak ndilu ilang bareng nek mulai cek karo wong wae oh rahasia yuk mau ora yuk ayo aja rahasia kadang konangan tadi gending-gending iso saya Samira iso ayak Samira saiki nang anjuk wis gending ayak Samira lho yuk iso ya iso Samira iso terus dor neraka tek-tek iki ya dol iku apa satu duduk dindang no dol bak ya Wis iku ndang-nding ngono. Kok niku gendeng apa ngono iki? Dredor. Yo dredor. Terus cokro ya. Cokro saiki rabi nang ngono. Ngono Tulung Agung cokro saiki. Tiba sing kudu wae awakmu yo. Wae sih. Kon dadi juara kaitan wis mbliur gak karo-karo. Mbliur kaitan yo kon ditakon cokro barane ya cokro jenenge wong ah. Arek iki ro aku suarane enak iku ora sambel ileng. Gak kecoake. Nek sapari suarane panjenengan enak cuma gak tau dikanggokno. Mbok kok dieman lho suarane gak tau ngidung. Ora tau ngidung mbek apik selir. Tahu kasih iki kono tanggapan nang gone endi kono kowe lut mbok apa? Aku dadekno wedok berengos cukur ndata. Lho iku. Oh, tiada maaf bagimu. Semenjak aku dilahirkan di tanah air Indonesia, aku berjuang mati-matian demi kemerdekaan Indonesia. Ingat perjuangan arek-arek Surabaya. Tahun 1900 petangi Cekancil. Iku bantu kok gawe iki. Tapi petani cilik mangsen iki keliru pejanti Cekancil. 45 Indonesia perang dengan Belanda. Awas, eling. Awas apa anjing galak. Taburan takut kapal terbang telah mendengung-dengung. Menandakan Belanda menyerbu Indonesia. Awas. Menjatuhkan bom. Tiarap. Aku penting dia iki lho. Tiarap. Aman. Memang. Oh, indah sekali. Anu gak demon-demor. Nek gendeng takon aku iki. Kita berjuang demi anak putu. Tentang. Pak mari, ayo berjuang demi Indonesia merdeka. Putune.
Kan mikir nopo? Kakekne ora iki. Napa di mesti lapo? Iso dicacak. Lho, aku kan duwe cacak kok. Lho yuk, Lho aku ayo. lho diurip kon. Lho kan iku gendeng aku ngene iso urip. Lho temen tak diurip kon cari mati. Yakin aku diurip rek. Ah kon wingenan datang tanggamu. Ya yuk mati awake buntute kegel-kegel dian. Buntut nek ana iki tikus aku. Anggap cedek wae. Iku wong wis blarah omongan. Ya pare gak tau andang sono namae kanca. Sing penting andang sono, sing gak medetno kolor. Sing gak medetno kanca ngono lho. Ayo ngono. Partole ngono sik ampune yo. Lah iki kok nambah kok sini sih. Ini tak jodono ya. Aku iki kanca iki bloko suto iki. Lho suto saiki gak lho kene. Kalau endun. Melo indun tegese ngono blak-blakan. Oh iya iya, Mas. Pokoke kon winginane iki dirasan nek Kartowo. Tapi kan rasane apik. Kon aja adu domba lho. Aku tunggu. Sing sini iki sapa? Iku lak perasaanmu ari. Oh. Sebetulnya tidak ada apa-apa. Lahir batin Loh, apa? Rio yo gak iso nang nggonmu aku. Ya selamat hari raya. Mulai nal faizin bal faizin. Mulai kumat. Aku wis menuga yo. Ya apa? Iya gak nang nggonmu. Heeh. Maafkan lahir batin minal aidin bal faizin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku lak yo salame wong mati. Bener wis tak sambut kon. Apa innalillahi wa inna ilaihi raji'un iki? Bener ya, Po? Ya kok selamat hari raya. Selamat hari raya Idul Fitri. Iya, nggonmu riyo iki melok apa lho? Ambek ya iki. Nggonmu riyo iki melok apa? Ya melok dhewe-dhewe wong e. Karena kelurahan ini. Melok sapa ketene? Lho enggak, iku lho melok apa? Melok apa ngono? Tegese iki melok apa? Ya melok riyo. Ya riyo ya. Ya ya jadi takoni rene ri, kok. Kita ngomong. Aku lak bingung lak mik loro ta. Ada wingi ngalor ngidul lho. Kan gede nek kepengin dibagi. Iya, melok apa nggonmu iki? Riyo ya ta? Heeh. Wis melok ngalor ngidul ri aku. Kok sih menggonku? Melok apa? Nggonku kok melok sego goriwak pentol. Mulane dinane. Mulane gendeng. Kok wis suwe lali, kok sing ditakono Rio. Nah, wis takono ngene lho, kapan lho rekaman maneh ku tak jawab. Ngono lho. Tak kok mesti ngomong ngene kok. Wis tak Gaman kemarin tak ndelok. Enggak ndelok payune dhisik. Nek payune iki agak memanja. Iki sebentar lagi kita pentas lagi. Ben dipotori. Ana cewek. Cewek. Ana arek ayu rek. Sing nyiri-nyirine lho. Ana ndodol cewek. Cewek kok. Cewek ya nek wong lanang cowok, Nek wong tuwek cowek. lah nek wong rondo kok cuwo. Padhe tindak pundi? Jeng. Aja nyeluk gitu lho, iku setengah tuwa. Setengah tuwa. Iya nek jenenge jeng kon celuk jeng. Ngawur ae. Iku menghormati wong wedok ngono lho. Oh, berarti iki secara piyayi jeng. Ndak pundi jeng? Nggih, nyuwun sewu, Mas. Yo durung bayaran njaluk sewu. Ora kan duwe arek iki. Nggih, pantes mawon nek sampean niku nyeluk kula jeng sebab kula niki nggih pun sepuh lak nggih ta. Lah dalah. Ngomongan sekalem. Tahe. Rek omong-omong iki koyo wayang ditoto. Gak temen lho. Ari karek pelajar yuk. Oh iya sih. Tak sapa ya? Ngomong cewek. Iya, waktu iki waktu tak sekolah nanti gawe cewek. Oh, wis setengah tua nih pelajar. Iki bahasa Inggris iki. Good morning, selamat pagi. Meneng ta. Wane enggak tahu sikat gigi. Loh, Tak karo sing apik cara Jawa sing wis ngono. Dik. Griya sampean sinten, Dik? Lho. Lah jeneng sampean pundi? Lho. Wong blarah kon niku. Tak kenari. Iku umum wis gak ada lah. Tapi itu di mana kan niku? Takon sing Ya apa sih? takon sing lho. Ya apa? Dik, ayo jenengmu sapa? Ndi amamu wetonmu apa? Sisan ngono lho wis. Ngomong ya sih yuk. Ana kasiyo ya saiki ya soro arek wedok. Kak jenengmu ndi, Dik? Ah, kon iki. Jenengmu sapa? Dik, gara sampean pun sampean tol. Tapi tak mblara kan iki. Iyalah, kula niki kepethuk sampean niki nggih kula anggap saged ngibur ati kula. Tapi sing Iki setunggal termasuk niku- tim-tim Anda. Karena penghibur hati kula sangat sampean delok kula niki tanda pedes. Lucu delok kuwi. Enten apa sih, enten apa? Kula niki lak sedih ta Mas, kula niki pun tak sampean ngrasakaken maksud kula ngoten
sakno Mbak, lek sampean sedhe sampean tenggane Sapari, mriku nggih padha. Nggih, Dik. Delok omah kula nggih. Omah wis dadi tembok mumet gewel mburi gewel ngarep wis ana, Dik. Dadi nek teko doan omah kula niku koyo jodang. Iki lak gane Sapari, Dik, ora aku tambah nelongso apa, Dik? Soale napa, Dik? Dinanaken mbas kaca kayune mulet pecah. Apa wae kayu diteles dituku. Tembok tadi ya miring kabeh. Nggih. Wong pun ngomong-ngomongan lak mboten enak ta nek mboten semerap jeneng. Kula Kartolo, tak sosok kae. Kartolo. Tak sosok kae kula Kartolo. Lah sing setunggal iki. Jenengku Endun, Dik, Endun. Iya iki wong Endun gak patek kenal. Jenengku Yayu. Yayu. Lah niki sing lemon iki. Kula DRS Sapari. Mok Terandes ta. Ora napa. Sinten? Dudo rodok suwe. Sapari. Wah, pokoknya rungu jenengku mesti terkejut ya. Terkejut wong kan tau gendeng. Sedih ngoten lho Mas. Pun, tani kula tolong. Karuan besar kula. Kula tolong wis salah si derek, wis salah kabeh ya. Kok niku. Ya kabeh oleh nul. Dadi tolong iki apa kendeken yo kamu. Aku anake wong sugih lho. Endi wong kula nek ono kon garasine montormu lho. Mang di mana? Lho ya apa sih? Bapak tas bangun, Pak Basman tas bangun. Iku lak kau nang Jakarta aku. Aku kau nang Jakarta ngurusi beteng iku lak ngono. Oh niku beteng kok nang Jakarta baru gawe apa? Gerakan beteng ya? Lho, Bapak sembarang. Hubungan apa? Apa? Lah aku lak nggawe gerakan pencuk ta. Dadi bitinge bonang kono lho. Lah kon japite mekas pira yo? Saya ingin lho ya. Iya, Nek kon nambah arep iki sawangane kental. Iya. Wis ditakoni gena-genaan ngono lho. Jenenge sinten? Kula. Nggih. Lo anu Gina. Waduh, arek wedok jenenge mak kemut ya. Oh. Wah, makmu tuh mati kok. Nuwun sewu Mas. Nggih. Mas Makmud Gina. Krungu yuk. Roh sapa? Jiman. Anu seluruh kabeh. Yen sewu dek jenenge pun lak dengkek sare lho. Wah, jeneng Gina kok ana. Wis ngene tak basa Dik. Ayo tak tolong soalnya bapakku ya nyen gerakan ya kadek ya sugih sembarang duwe kak kok boleh pamer enggak tak tolong. Wong awakmu tak rabi lak tak ndi bojo. Kula. Heeh. Nggih, mboten gadah tapi wong kula niki nggih kados ngeten. Sandangan nggih pun elek sedanten ngeten sampean mboten isin ta. Diganteni kok diganteni. Sampeyan niki anu perkawis pakaian mboten napa-napa. Aja sik tak niki. Cuma kula suwun kesadaran sampeyan saged Saged napa? menging sapi. Menging sapi ku, lak menging sapi. Menging sapi Lho Kak, wis dile ta. sing wis apa? Menging sapi ta. Oh, iki saged menging sapi. Kalau iso ngomongi ya tak perseni 500 sedang iki. Duit sewu iku wong loro ya cuma iki cekelen ya mari iki tak jaluk maneh. Iki jadi panjer ngene iki. Ngawur. Tapi saestu ta sampean asmi nulung kula. Saiki awakmu tak jak mulih nang omahe bapak sebab aku wis gak sida lunga. Saiki lunga mang kepethuk ya ayu. Boleh dijak guyon kaya ngene iki. Nggih ngeten Mas nggih tiyang tiga niki nggih. Carane wau sing nanggeti niku Mas Kartolo rumiyin, nggih kula tumut Mas Kartolo. Lari. Sampeyan pun enggak hati mangkel. Kono kalah jeneng riya mbak aku. Jenengku jenenge wong arit. Kartolo nggonku karo kan nyambut gawe ini. Apa? Tak boto. Nek jeneng kula jeneng pegawe panjenengan. Ya ayo. Oh ya. Jeneng pegawe apa? Celok warek. Ware ya. Itu kejenenge jeneng wedok jeneng lanang ya gelem ae. Penting ayu ngono, paling rendah dek iku nyambut gawe nduk pengairan. Pengairan temen iku temen. Iya nek iso kan mikul banyu nek kampung. Iki dodol iku, kaya nyambut gawe pengairan. Tolong. Saiki kelambimu kok ya guaken ya. Sing elek-elek iku ayo mlebu toko. Lho rek diguak saiki mlebu toko lak bu ya. Nggih sampean iki nek nopo sih Mas, nggih iki nek ampun ditumbasaken terus ganti. Sementara Nggih. nang pasar gembong dhisik ya. Sing elek. Lho jaga gengsi lho wong potongane ayu ning ngene kok jalan jalan gembong iki. Jangan pasar lumak kono lain. Kok ana besi kono. Becak peno kono rene to becak Yayu ya. Becak di mana? Penuh ngawur kene enggak ada prototipe. Arek iki aku arek. Apa? Arek iki si honor. Apa ngono? Honor. TP. Oh,
Yayu karo sapa jeneng sabare kon tak dadekno bodyguard. Algojo. Wah, lha wong dadi algojo. Apa jeneng lo? Bodyguard. Kan bodyguard sing banget apa? Bodyguard. Jadi iki rek iki bakal nek ku kono tadi setang 30 meter nek jempok ngawur. Jempok ngawur. Ya ora jawab. Ya. Saiki benikmu tak cukup situ, perlu ditanda mata benikmu situ ri. Jadi iki cek ngemble dhisik ya. Kayak kelambi kancing karo situ kan dalem malu kalah dadu. Wis ya, saiki ayo tak tutih saka ing buri. Wis Hati-hati lho. Sampe lak mboten isin nggih umpami mlampah bareng kula ngoten. Apa to, Nduk? Wis kepundi Gusti Ratu. Kon ratu-ratu ana lho kene lho. Dadake iki ratu cacingan iki. Loh, wis iki wis awan ya. Arek iki yo kene sana dhewe. Kok mesti awan ya setel bengi yuk. Lah, arek dhewe iki wis tegese ngono. Ini gak cara pas keluargane. Ngono. Waktune kok ngene-ngene cek dawa. Oh, karo gitu. Arek iki tak gone mulih sekenono, lah kon aja omong sapa-sapa ya. Yuk ya, Tri. Ya sing ngro aku. Tak gawe aja. Iya ya. Tetke wong kaya jiwaku, Dik. Pun nggih kula tilang nggih. Monggo, monggo. Hati-hati lho. Bedhet karo ndelok. Aku duduk mentok loro ya. Yuk panjenengan wis iki nasibe to lho. Ayo diketing nang omah kono. Iya, Ayo. Panjenengan isoro. Nek gak iso ngrubah nasibe dhewe panjenengan ya berat. Sebab ana paribasan nasibe menungso gak akan berubah nek gak menungso iku dhewe sing berusaha ngrubah nasib. Nyatane kaya aku ket biyen dadi buruh, buruh kepengin dadi bos kok gak iso aku. Tapi ya wis angel wong soalé bos iku pengertiane dhuwur. Sekolah ya dhuwur, ati aku sekolahku SD gak tamat. Paribasane nul pencong gak eruh arene. Cuma ya aku dituturi barek wong. Barek sekolah-sekolah. Ini lho Pak Bagong, adakan saling pengertian barek majikan, adakan pendekatan. Saling take and give dari ini. Tak turut ya wis mendekati majikan tak dekati terus saiki intim wis gak dianggap buruh dianggap keluargane dhewe bebas sembarang mangan sawareke cuma kalembu cuma ya ana untung rugi ini anjene untunge akeh iki selama ana pendekatan barek majikan ngongkone gak sembarangan koyo biyen keuntungane cuma kerugiane ana. Ya apa, bayaran 5 bulan diutang terus ya ini. Bonjar ini durung ono duit, bose nang Jakarta. Iki dikon nyang pasar gak karu-karuan. Ya apa, bingung aku nek blonjo ya nek wong wedok blonjo iku luwes. Tuku ndok 5 njaluk embuyah pantes. Kaya aku wingi ditawurung sak pasar perkara tuku ndok sitok njaluk embu celana gak oleh. Ate mulih. Durung oleh blonjo ngene iki. Bingung. Kon aku rek, napa aku mang liwat kene malah kepethuk ular jedung. Yo, parek iki durung tau kenal ngelokno ular jedung iki ular keket kendhu. Lah nggih sik kula niki nek nguwasi sampean niku lho. Kula pandeng mau dadak suwe-suwe gila. Gila kon maneh gak gila aku ya blenek jero aku. Lah sampean kok saged sak wonten ageng niku nedha napa sih? Asale iki lak mangan tawon adik dadi. Niku lemu iki mono lemu ngestokno sing ngene ngono. Kula kepingin lho gak jawab kaya sampean ngoten. Ka iso. Kok iki pawakmu pawan cilik panjene ngene lho. Oh nggih. Wis sampean kandhani napa rahasia kok saged lemu. Lho rahasiane gampang, Dik. Pokoke nek ana angin gedhe kok mangaboh mlembung. Sampeyan niku ya napa sih? Lah nggih masuk angin niku jenenge. Gak ngono. Kok niku lak durung kenal barek aku sih. Oh nggih. Kepethuk sik pisan iki. Kono silokno ular jedung.
Ulur sembarang. Ngenyek kan. Mboten ngenyek sak temene. Nggih nyuwun sewu. Tasep. Kok mangkelan sih? Gak mangkel apa ngelono ulur jeduk ket nun sewu saiki kan. Ate nang ndi arek ndi kono omamu ndi? Antar ae kan aku. Antar temen nakoni. Wis kadung ngene kadung wani ya. Tepangan nggih. Ya kenek. Jeneng sampean sinten? Jeneng kira. Nggih. Bagong. Loh, sampean sing gepeng nih. Gepeng apa sih kok mene gede dari gepeng kan niku? Lah niku nek dikeplek-keplek akan ngejek dong. Iki kok lak bagonge wayang ngono lho. Aku iki bagong manusia dadakno kan. Oh nggih, kula Tini. Tini? Nggih. Ate nang ndi, Tin? Wah, pantes jek oleh kunjuk. Blase. Wis lemes kae. Nang ndi, Tin? Kula niki jane ngoten bingung mboten nang karuan tujuan kula. Bingung ya apa sih? Kula niki arek kabur kanginan. Anak Yesus kan. Ya napa sih? Kon lak karuan omamu ndi, bapakmu sapa, mbokmu sapa lak ngono kampung apa? Iya apa? iku lho. Sak nomor. Saken nggih. Iya ya. Sampeyan tolong napa aku lho. Deleng kan? Nggih. Aku dhewe kaya ngene tak ada kan. Lho, sampeyan dadi napa sih sampeyan? Lho majikan. Masa? Kandhane kok. Oh, mangkane kok lemu. Lho, tak kandhani ya nek arek nom-nom saiki kepethuk arek wedok ngono, nek sugih lak kondo. Nggih. Dek motorku 5. Pabrik wolu, lah ngono sih. Lah sampeyan enggak ada motor? Lho, aku gak pernah pamer. Oh, nggih. Kon tahu tak kandhani nek nirwana iku wekku. Lho, mboten mau tahu kepethuk sampean kok. Tahu sih iki mang aku kondo nek nirwana wekku. Tak gak kondo sih. Mboten. Katakan ndak no cene wekku. Kula sampean tolong napa kula niki pados pendamelan, nggih pados nyengeran. Nyengir nang aku ae. Nggih tas ngenten kena kula enceloki ngoten. Atane opo menclok kon manuk kaya apa kon. Wis mel aku gak apa-apa. Omahmu desa nek kenal bare aku gak perlu kon uli. Nek perlu omah iku tak bongkar. Oh, sampean dandal sih. Tak tanduri jagung. Tak dandalan ya. Oh, ngoten ta. Heeh. Saestu nggih sampean tolong nggih kula. Cuma iki aku ono perlu, gak iso mulih. Kon tak alamat ya. Pundi sing dia sampean? Iku apa Jalan Surabaya nomor 26. Jalan Surabaya 26. Ya. Cete napa? Cete gak mesti kadang-kadang ijo kadang-kadang kuning. Lotor kan. Yo gak ngono, sing ijo iku lawange kuning sokone ngono lho. Iya. Oh, sing enten pagre wesi niku. Nah. Pagre ireng. Iya. Kuwi ya iku kan. Ngawur kene. Ya apa sih lah, biasae omahku to niku lak dipager-pager iki. Pagre dukur. Lah, iku ana wite keres loro iku. Oh, niku damel napa keres niku? Kayak mangkring aku nek esuk iku. Masa sampean mangkring niku? Gak ngono iku pohon kesayang aku. Pohon kesayangan lho anggere kembang sing apik lan apa apik-apik tangguri keres. Gak apa-apa termasuk kenang-kenang nostalgia. Kenangan lama. Iya, selama aku melarat sekarang aku kan sugih ngono lho. Dadi mun saged ninggalaken keres. Keres. Mati uripku apa jare keres iku ngono ya. Nggih, pun urip sampean sak umur sampean nemen sore keres nggih. Iya, soalé atene kono. Kon nyamaku sik aku ate terusno shopping. Mereka nggih? Iya. Napa shopping? Shopping isop kuping lho kan. Kan enten mawon kok mboten ngerti ngomong macam-macam. Istilahe wong gedhe, bos iku nek ngomong belanja iku shopping. Nek wong cilik blonjo nyang pasar, nek bos gak oleh shopping Singapura. Ngono lho. Nek kan kula tak mriko nggih. Nika sih. Iya iya. Enten lampu adang ijo. Lah bener ya iku stop parkir. Wah, Omre iku, barek yo barek. Ha iki tepak iki nek serono iki genah. Durung tak war apa wis mlayu rono. Blonjo dhisik mulih beres. Kadung mapan, nasib kadung tepak. Ya iki sing darani wong urip dintangi terang kaya aku iki. Cuma sayang, urip kadung mapan, sugih, bojo gak ana. Bojo mulih nang jaman Jepang. Bojo wis diunduh, barek sing duwe memean. Berarti bojo wis dut. Tapi gak dadi apa? Gak dadi apa, masih bojo mati gak apa-apa. Pokoknya aku sugih. Wong aku iki kesuwur kok. Sugih donya sugih ilmu iso ngilang gak iso balik. Lha aku iki sugih ati umum jeragan diting Pak Basman ya aku.
Sing jaran-jarakan dating masalah wong dia sing gak njaluk kiriman dating nang aku. Winginane aku oleh introkal teko njaluk kiriman dating. Jerman Barat njaluk dating. Itali njaluk dating. Tak kirim tak contong. Lah wong sugih masih bojo kano, tapi dadi kembang lambe kalau Pak Basman rek termasuk duda-duda kembang, duda-duda teles. Istilah duda teles wong sugih, dunyane luwe-luwe. Lah mulane aku yang ngono hati-hati aku wong sugih arene duda kembang ono sing arane kembang mlati, kembang mawar, kembang kelon, kembang bore. Cuma sing gak enak iya. Alah, di batur siji kan gaduh ati nguntal ati kemplok ati goreng ati. Karepe kuwi opo? Blonjo gak muli-muli kuwi, Bang. Nuwun. Monggo. Kula niki tamu. Atang ketan. Ususana. Basman ilang. Gepuk. Wah, kok ngomong cempelung. Kok gak tau kenal kok. Gepuk salah apa kok gepuk ya? Anu kula mendayo. Oh, mendayo nak. Mosok ngono carane mendayo nak. Sampeyan iki sinten? Sinten? Lho aku weng. Wong nak. Lho aku wong iki. Mosok. Lah iya mosok takon maneh. Jenenge? Aku Pak Basman. Oh, niki griyane Pak Bagong. Apa? Griyane Pak Bagong. Iki yo arek iki. Oh, nggih, ketare kok mang bose nek ngono iki buruwe. Lho. Terus, ini terus. Lho iya. Ya, paling kata kenal lungo kowe iki lho, nyuruh yo katane. Kula dicengken Pak Bagong mriki terus sing griyane. Oh. Kok enten PTKRS loro kula kenal. Dadi kon manggo salang mau kepethuk wong gede buku gegeri ombo kowe lapangan jenenge Bagong. Nggih Bagong. Iku dadi apa, Bang? Bos. Ya Bagong, Mang. Wah, sate iki, Bang. Malah mali jeneng Jakarta ta. Repot. Ngambek buru teko batas nang ngene iki. Kok dhisik kok. Kok dhisik nak. Tadi mang kepethuk Bagong. Bagong ngomong bose, jeragane aku buruwe. Nggih, lah nek niku jeragane mesti sampean naluk jeragan, Pak loro jeragan. Ya kembar lan ya, arep petani ya. Sampean mesti buruwe. Iya ya, Bang, mlebu nak kene iki. Ya. Kula sing dirabi kok. Oh, dirabi. Ya apa Bagong ya. Tapi kan tadi apa awas kan nyekak aku aja. Kata cari badas saya. Awas kan ya. Waduh, Pak. Selamat datang, Bos. Selamat datang, Bos. Bapak iku guyon ae. Dari mana, Bos? Dari shopping, Bos. Bapak ini apa sih, Pak? Tidak begitu, saya ada rembelunya. Ada pendululu. Ada metuntung. Dari mana, Bos? Bapak ini ulah apa sih, Pak? Ada wawe adat. Tidak gitu, Bos. Saya ini kan ada. Gak enak. Saya ini kan sultan. Kalau saya salah minta sepuret. Kok Kartolo mong juga. Jog, kau jalan-jalan aja lah ya. Kenapa? Kau ngerti dah? Kau ngono gak tanggap orang liya. Gak tanggap wong liya, tanggap keluargaku dhewe, termasuk pembantu rumah tangga. Mbon ngerti. Siji tarik boro, siji abu karo, ngerti ya? Gak lancang lamis, nggo pangucapmu. Ya apa kan? Persoalane napa sih, Pak? Kau nanti ngaku bos, ngaku jeragan, aku kau nganggep buru mangsamu ya apa sih kan? Kula niki mbon nganggep sampean buru. Saya apa? Cuma kula wau Ya apa? kepethuk arek wedok. Nah terus ngomongnya? Kula bos. Bos. Lah yo. Bos ya majikan lah. Lan opo? Lah apa bos itu? Bos sepeda niku lho, Pak. Ojo arane bos sepeda, aran gosok ngono. Oh, ana arek kok. Arek wedok pun mriki. Lho, Arek wedok pun. Arek wedok rene, aku dijambal. Ayo, Ru. Buru. Aku rene kok Bagong, bos. Nggih, ngoten sampean turuti monggo. Lho, nggih, ya, nggih. Arek tak jero arek. Undi arek. Di jero. Kula tak mlebet, Pak. Oh, sampe kene. Lho, sing delok sapa nonton niku kok ono. Nak, kesini. Apa tak iki, Bos? Oh, nggih. Maaf saja ya, Bos ya. Waduh, dilereni temen. Kan iku ya apa sih Dik kan iki, Dik? Lho, sampean ora ngomong terus sampean jeragan. Lah mas saya kan jeragan loro nek teng Droman iki enten wong berarti niku pembantu sampean. Jeragan, tapi siji jeragane. Jeragan napa sampean? Jeragan jangkrik kan iku. Kon mang ya, kon mang ditipu barek iki, Bagong iki. Ngerti ya? Saya dimayan apa sih
Pak? Bagong iki nyatut namaku, dragane ngono aku, iki baturku, ngerti ya? Oh, jadi niki boro sampean nang dragane? Iya. Ah, nek rong ngene banting setir ae, Ra. Oh. Keluar. Banting setir apa sih? Keluar, nang aku ya. Kan cinta barek jeraganku. Iya. Masih kula nek boro damel napa? Ngerti ya? Elek-elek jeragane ngono. Iya. Wis kalah pasaran. Masih tuwek ritek tapi soki. Are gak gelem kon wong telimu sampe gede telimu. Teline titik. Sampeyan kok banget tak ning nyep. Oh ya, bareng beli kurang ajar wani nyatut nama gerakan. Nggih sepunten mawon, Pak. Apa? Kula lak gengsi ae kepethare wedok niku cek di siri titik ngaten. Iya gengsi lah kon rumah tekmu barang mang. Wah, ngono tak rungokno ae mang laku rupa. Wis ya, kon iki kita masuk buruku, baturku ngono ya. Nggih, Pak. Iki yo batur. Ngaten, Pak. Iya, masih ngekei mangan iki biasa. Ngekei mangan aja dianggap ngekei mangan batur. Anggap ngekei mangan sapi ngono ya. Sampeyan kenten mawon. Ngono kok apa bapak iku? Saiki kon nek blonjo-blonjo nak ya. Oh, nggih. Iya ya. Kan iki belajar shopping. Iya. Harus ada peningkatan. Kon saiki tak anggap wong liya. Nek perlu kon tak tek dhewe. Mboten napa-napa panjenengan pun niat. Wes sesuatu susah maneh jaluk apa tak tukok. Akeh geleme aku sing geblak iki. Apa kok jaluk glodok gledek tak tukokno kon. Biasa mawon, Pak. Saiki blonjo nggo wedi 2 juta kon ya. Iya tuku gamelan mbek wayang bareng. Nek tanggapan enak, nek nyewakno ngene lho ya. Sampeyan pas jenenge ndalang. Ya enggak nyewakno. Kene Blonjo. Pak. Aku gak melon. Jamelo. Malah ngono. Perasaan aku. Melo, tak tutuk kasadoan. Nek kon ketok cite kok padha tutuk kebo arek iki. Cemburuan. Wah, arek kok foto kali. Bapak, Lho, aku gak isi tenan Jakarta, Pak. ya apa sih kan itu lah? Saudara nduk kono sepi ya. Masalah Jakarta. Jakarta adalah ibu kota, rame kendaraan padat. Kota metropolitan ya. Lah iya, kendaraan mlaku papat-papat nek gone Surabaya. Surabaya loro-loro. Jalan satu kono papat kendaraan kok sepi aja kan. Tapi masih Jakarta rame tapi lek gak hiburan yo gak enak, Pak. Lah percuma kon gak rong karung itu. Iya, kok rong karung. Yo, kok bakano. Wah, kon boros wong tuwa tak ya apa kan. Balik ini aku lagi isis. Iki lho Pak, aku gak oleh, Pak. Oleh apa? Iki lho jange bebek kena. Lho kacar ya. Lah Iki iki lho. yo. Dek kene, Dek. Lho. Lho lah iki lak bapak. Alah. Andeng-andeng etoke. Bapak wis koyo lentang Joko Belek dari. Ora Pak Narto iki. Oh, tapi kon mulai gawe belek-belek iki. Iya iki. Masalah. Yo gak apa-apa bakal morot. Lah nek arek iki mulai rene ya menir kon rongsen di arek. Arek remek ngene lho. Atuh kalau atuh kepolo. Lah ketika kepolo. Arek kadayane tapi arek iki bisa dadi bojo kon temburu arek gede. Temenan. Ora nek temburuan. Atae kerek-kerek kabeh teh anggrem ya. Kenal lah. Iya. Iya, Nak. Aku bapaknya, Nak. Iya, enggak apa-apa, ya. Iya, mentah nak ya. Mentah mentah, mentah-mentahnya. Iya. Apa sih? Ngomong apa? Apa nak ya? Isi. Iya, Pak. Wong jange mertua lak izin apa? Iya. Kadek dadak. Iya. Bapak sama ini bikin dagelan lah, Mak. Iya. Karena aku ngeludruk, ya. Aku orang ngajar gini. Silahkan dating, Nak. Kepangaken ya, Pak. Iya, jauh jadi gini. Kulo mantu sampean. Si dulu. Sakali aja. Iya. Nggih. Nah, tadi kok dadi oleh bojo wae kartolet. Coba kartolo iki nak ya anakku iki. Ayo bapak sembarang pantesan diudengi titik wis koyo anu. Apa ora apa udeg-udeg iki. Oh, Bu, Pak. Mana? Ya. Mboten kepengin kemerap jeneng kula, Bapak. Siapa jenengmu nak? Kula. Iya. Titik Sandora. Aku bisa ora kaya wong peyok. Masalah kon iku keseteng jeneng Gina. Lah ya Gina ngono ya. Masih jenenge elek pokok wonge apik perbuatane utawa sopan santune Nah, ana. kon nek dadi penyen kartolo mriki tak pasang patek emas malah. Ya wis kono. Kon mangan aku telepon. Sanane dengklik waktu hitam mangan. Ojo ngono ta Pak bakal mantu kon mangan dengklik rompal kabeh ngono. Loh.
barang kotor bas, Pak. Oh, kudu kabeh, Dik. Nggih. Wah, salah, Dik. Kok nyelot, Dik? Oh, Kok nyelot, Dik? bakal bojo, Dik. Loh, iki sing bojo bener. Iya. Jalan-jalan, Pak. Oh, ayo iso. Padha ku mata pikulan ngono niku. Lha mata keranjang. Kapan kena nemu iki? Lho kapan nemu arek mendajare nyebek kok. Iki baku katakno. Lah apa yo bogel iki? Bapak kamu ni bodong gawe baku katakno. Iki oleh-oleh baku iki. Oh, Nggih. Bu, kula jange anak sampean. Iya, anak. Nggih, Mas. Lah aku nyelok apa? Duh, Mas. Saya apa sakmono arek? Yo, Wis gak apa-apa, Pak. Nak, ngono. Jodoh gak kena semono. Lah. Kadang-kadang ana wong tuwa jodone nom Lah. lah. Kadang-kadang ana arek jodone wis tuwa ya. Ono. Saiki tak kenalno karo anu. bojomu ta? Iya, bojoku. Oh, jenenge? Dik, nah kene. Nah, kene. Ya. Ini iki bakale Nah, Loh, iki. Mak. Lho. Ya apa sih, Mama? Lho. Ya apa iki kedadiane kon tak goleki nanti iki, Mak? Iki apa lah Pak muai lho. Loh, iki sapa Dek iki? Heh? Si anak kula anake. Oh, dadi anake. Nggih. Tak opere, Pak. Oh, gak iso. Kalau lanciang ngono iki kok. Lho, oper masa aku oleh makne pun oleh anake, Pak, ya gak pentas. Anak kok niku ape urung-urungan tambah ora lho. Pokon ku awur ae dakno. Pak, coba bantu-bantu dirungokno tangga lho. Wah, dadi ki anake ta. Iya. Lah nek nek nyelok lak bingung ta iki. Wis mene mari wis. Kon nurut bapak lah, iku Pak, tak peke ngono lho, ya apa? Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kula niki Ini pada kapayu iki. masih tuwek ngoten kula lak bayangan lawas, Pak. Iya, tak kupil. Wis Pak, ya apa Pak? Ya apa wis ya? Ya apa? Iki dirunding cara kekeluargaan. Iya, iya. Wis surup-urupan ya. Iya. Oh, gak krungu wong njaba gak apa-apa. Gak apa-apa, Pak. Apa nak Wis sih? Bareng ae. bareng-bareng engko. Iya, iya. Gampang nikah nduk punden ya. Kalau iku tak sogo iku ora udan iku. Mawur ae. Saiki blonjo-blonjo ya. Heeh. Awak dhewe kudu sing temenan blonjo sing larang-larang Pak, engko jange mantu bareng arep Wis manten niat kembar. kok. Kawin maneh ya toh, masih ibumu mati, saiki aku duwe niat kawin, konco bareng kawin. Ayo nanggap apa to ora ditangkap. Ngono. Apa, Pak? Toprak wayang wir. Iku sing itu lho. Oh, wayang wong. Wayang wong ya, wayang kulit, pencak, Iya. surapan, Iya. biskop, Iya. ngono. Bal-balan. Bal-balan ngono. Bal-balan ngono. Sampeyan nyelok gedang pundi, Pak? Hah? Gedang pundi. Sakene gedang sak latari wong dinggoni kabeh ngono. Latari wong dinggoni. Engko aduan kebo. Pak, lek ngono meneh nang sumber porong Pak. Kalau kok dadu aduan kebo kene kebo situ lagi apa irsap iki. Kakak tene jatuh barang iku itu. Oh, wis. Lah saiki ngene lho, Pak. Iya, ya, Pak. Dinane ayo dipitungno wong tuwa. Saiki Iya. golekno wong tuwek ae, Pak. Dadi golekno wong tuwek penting iki. Dadi gak serampangan yo, Dik. Lah ngono, Dik. Ya lah nak, wong atase wis tuwa grubyak-grubyuk Loh. nang wis nak. Yo gak ngono. Yo gak ngono, Dik. Lho sing ndi sik nek kemang? Lho, cekli lu tak lho. Kon iku bakal mamen ngomong. Wah, koyo tali kan. Enak ngene Bang Nom, iki kutu lah lulu. Pak, ngguri kono wong tuwek, Pak. Iya, terus Tuweke menang kali tiba ping 4, Pak. tuwek wong remak iku. Wong sing ngerti, Sing ngerti. Iso ngitung dina, Iya. aja sampak nang nggone pacek taun. Lah iya. Ngono lho, nak si taun bareng lho. Lah iki lek ana sing pinter. Sapa? Lah buru dhewe bokang. Oh lah, apa iki? Bagong. Iki mang nang ndi? Ya tak kon ketutno, bakal bojomu iki mah tak loro ketelisut. Oh, lha iki apa? Aku ate dijiret wong. Lho, lho. Ditinggal ae, waduh. Lah apa lho? Lah apa lho, Dik? Lho, iki bojoku iki, Pak. Sampeyan kok ndok kene sih, Pak. Ya apa nak kok iki waduh. Lah kok ini ya apa sih kan iki? Ya lah uripku terlantar, aku terus golek penggawean karepku Iki kok ngepondok kene apa nih? Asale ya apa kan teko kene? Asal aku ki lak jange dirabi anake Pak iki baseman iki. Tibane ya kenomen gak cocok ambek aku terus ijol ngono. Ijol ya apa? Ijol doleno bapakne. Dipek Pak Basman.
Loh, iki bapakmu nak. Iki bapakku ta? Iya, Loh, lah anak sampean. Lho, alah iki sapa iki? Ya anak sampean, Cak. Ono biyen aku Belas hari ini. wong dipoto-foto. Untung durung sampai kejadian iki. Ya apa sing kaitane iki ya kali bojo. Ya apa sih kok iki? Ngeten, Pak. Kula critani niki lak bojo kula. Ya iki. Nggih, lah Tini niki anak kula cuma biyen niku jenenge sanes Tini. Sapa jenenge biyen? Ginten nggih nika. Oh, lah kon bapakne kok harus jeneng iki sih. Kok lali sih. Cilik niku ginten namane Ginah. Kula padha gine ngoten. Oh, Saniki dene Tini mboten. Lah kok takon iso berantakan pecah pisah-pisahan barek keluargamu ya apa asal? Asale ngeten, Pak. Iya, iya. Asale niku lak dugi dele ya. Wah. Tapi kok dene yo, kok takno. Omongmu iku tak debuk. Oh, kok sampeyan ngomong mecicil ngoten lho. Mesti asale ke sana berantakan. Usule. Asal usulnya bagaimana? Bagaimana? Ngono lho. Riwayat awak dhewe biyen lho. Riwayatnya Cak, sejarahnya. ceritane. Ngeten, Pak. Iya, iya. Kula lak nyambut damel lah. Nah, terus? Pas kula mantuk dalu, persis mbledose Gunung Vesuvius niku. Napa? Gunung Merbabu, kene Gunung Telut, Gunung Semeru, Gunung Sari, kena sejarah enak ngono. Gunung Vesuvius iku lho endi? Oh, ngawur. Gunung ndi tibake? Gunung Kelut. Oh, Gunung Kelut. Gunung Kelut mbledos dhuwur. Terus melayu dhewe-dhewe. Anak kula kali bojo kula mboten karuan. Iya. Kula golek ngalor ngidul mboten kepethuk terus nyambut damel ngene bapak mriki. Iso nglumpuhno kene. Nggih kepethuk. Sakniki niki, Pak. Anak kula pun gede. Ngono Pak karuan iki bapak marang tuaku iki bojoku lha peno lak gak uman iki. Iya, lah pelicin. Enten, Pak. Ya, Pak. Tangga kula nggih enten kok. Sapa? Lunah. Oh. Ya wis, apa wis? Apa ya tenang wis. Sama sirahe penceng. Kok ngawur ae. Saiki nek, Kong. Ya. Kon balik nang bojomu. Nggih, gak mu kewajiban. Nggih. Lah anakmu tak temono Kartolo. Iya ta? Nggih. Kartolo anakku. Nggih. Balik Kartolo oleh anakmu kon, balik aku termasuk dadi besek. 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 Becak. Wah, aduh. Oke, buku ya. Diwurungaken mawon, Pak. Wurung mawon. Iya. Apa? Ini seneng kali tolo. Iya, anakku. Kula besanan kali sampean. Iya. Beras, Pak. Apa? Bayaran 5 wulan gak dibayar jelas iki. Ah, tak kebayaran kon tadi pesan ndak aku entek berat. Kok kalimu sampe gede ini. Apane? Pak konjuk tele lah. Kalimu sampe gede ini. Wis saiki ngoten ngeten lho, Pak. Sana sampean niki kula rabi sampean sakniki dadi wali. Wali. Iki lho wali. Tadi anu parli. Sapa iku? Wali. Cuma tanggapane pun sampean sing pados Pak kula mawon. Nah, apa kok? Celukno kanca dhewe njaluk tolong. Sini gengsi wong jerakan beting sampean. Iya. Tanggapaken wong watuk mawon papat. Lho, lah napa Pak kadek nanggap wong watuk Pak? Lah bapakne jeguk dhewe lak watuk. Sing aku dijeguk gak watuk mumpuk. Wong tuwa ditataran lah takon niku. Tapi lek nang apa-apa pembukaan kudu peno Pak sing ngidung. Sebab gak oleh ku ujar aku biyen. Ngono ya. Saya rabi peno kudu ngitung pembukaan. Oh, ngono ya. Iya. Lah saiki apa enake saiki? Sik bukaan sih. Bukan. Oh, aman buka. Ya dibuka ae. Oh, aku sing ngitung ya. Iya, kanggo ngrungokno. Iya. Bukan. Ngguri. Sandang pangan loro lan pati. Jamur intek wae.